Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Nini Klenyem kanthi irah-irahan kersane kang paring urip. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Senajan tinitah dadi anake randha mlarat, ning Wastri kasinungan rupa ayu, embuh tiru sapa wong simboke ya mung lumrah wae. Bapake tinggal donya nalika dheweke lagi umur 7 sasi. Wastri digedhekake simboke direwangi buru-buru lan nyambut gawe kasar sak ketekele. Ning endi wae simboke mergawe sing duwe omah mesti seneng karo Wastri. Jarine merga bocahe ayu lan gemesake. Nalika Wastri arep mlebu SMP, simboke akon supaya Wastri leren wae merga ora duwe ragat. Nanging bucare sing daleme cecaketan ngendika, "Yo, ben wae Wastri nerusake sekolah. Aku sagung ragati kok. Sauger kowe nyambut gawe ning omahku, mengko saben sasi kowe tak blanja murwat." "Oh, inggih Bu, kula nderek." Wiwit kuwi Wastri lan simboke mbabu ning daleme bucare. Mulai wanci sore kabeh kebutuhane Wastri dicukupi bucare. Widarno putrane bucare nggatekake banget karo sekolahe Wastri. Ulangan apa sing dheweke keteteran ajeg diwarai nganti bisa. Wusanane Wastri lulus SMP kanthi biji marmake. "Nak Wastri, saiki kowe wis gedhe, wis lulus SMP, prayogane sekolahmu leren wae. Nyambut gawe apa ta apa rak kena mbok nggo bales kabeciane bucare," ucape simboke. Wastri ora saulu, atine cuwa. Sejatine dheweke isih kepingin bacutake nyang SMA, ning ngelingi simboke ora duwe ragat njur piye maneh. Ora rinoso mripate kumembeng luh, eling-eling tinitah dadi anake wong sekeng tur ora ketunggon bapa. Wastri kerep delok-delok lamun sing jalari ora karep mangan. Mbok Darmo judeg ngrasakake Wastri, ulate asring digadul yen dituturi wani mancahi. Mbok Darmo bisane mung ngelus dada. "Mbok, aku cegah krungu kandhamu sing akon kudu sabar lan rimo. Nganti kapan? Wiwit cilik aku wis kok jak rekoso mburu mrono mrene mung tansah nyandong pawehing liyan." Atine Mbok Darmo perih, mak berbel luwe mbrojol. Banjur kon kudu kepiye? Wong bisane ya mung adol bawahe. Kuwi wae yen ana sing ngongkon. 3 tahun direngkuh bucare nganti Wastri lulus SMP wis pira-pira bejane. Rasa syukure Mbok Darmo tansah diunjukake mring ngersane pangeran. Mula atine wanita ngundri tuwa iku nelongso banget, dening saiki anake wadon wani mbanggel yen dikandani mbantah sakecap padha sakecap. Sejatine wis sauntara bucare pirsa owah-owahane Mbok Darmo. Disawang Mbok Darmo akeh menenge lan asring delek-delek, nanging bucare ora resih awit durung ana wektu sing pas. Beneri dina Minggu kira-kira jam 10 esuk, Widarno diampiri kanca kancane anggota klub renang. Sak mobil isine bocah 9, ceweke 5. Bapak lan ibune wis apal karo bocah-bocah kuwi karang asring mara menyang omah. Pirsa Widarno arep budal, pacare ngundang Wastri. "Tri, kono ajaro renang karo Mas Darmo."
Wah, dalem lingseng Pak, tasih alit piyambak. Rencanganipun Mas Darno ra sampun sami kuliah. Ora apa-apa Tri, kowe mengko ra malah diajari. Nek kowe isin sinau mengko dadi bocah bodho lho Tri. Wis pokoke mangkat ajar renang lan ajar srawung ben ora minderan. Widarno Sumela. Dar mengko mampira toko nukokake pakaian renang Wastri. Ucape pacare karo ngulungi duit. Inggih Pak. Sawise bocah-bocah budal menyang kolam renang, Pak Carik tindak bali desa saperlu niliki wong-wong sing padha kerja bakti. Ing dalem sing ana mung Bu Carik lan Mbok Darmo. Ya wektu sing kaya ngene iki sing dikersakake Bu Carik kanggo ndangu Mbok Darmo. Yu Darmo, pirang-pirang dina iki dak sawang sampean kok sajak susah. Ana apa yu? Nyuwun pangapunten, Wastri samenika wantun kalian kula, malah sampun kawedal yen boten purun nampi pitutur kula malih. Ature Mbok Darmo karo nangis. Witekno Wastri mbok kandhani apa? Wastri punika rak sampun lulus SMP, kajeng kula kersanipun kendel sekolahipun, kula pure nyambut damel kados kula. Tiang nyatanipun kula nggih boten saged ngragati, ning Wastri malah triyos werni-werni ingkang wosipun boten trima wiwit alit. Namung kula ajak rekaos terose manah kula kraos sakit Bu. Wis yu, aku wis ngerti susahing atimu diwaneni anak. Kapan-kapan Wastri tak kandhanane. Nganti awan rombongan renang kancane Widarno lagi padha bali. Sawise mobil mandeg bocah-bocah godhong Wastri mudhun, Bu Carik lan Mbok Darmo kaget karo melayu nyedak Bu Carik ndangu. Lho, Wastri kenapa Dar? Wastri kram Bu, wau neng kolam renang sikile kaku kabeh ora bisa diobahake, bareng neng pentasan do dipijeti bisa lemes, neng ora kena diobahake jari loro nemen, ucape Darmo. Wis kono digotong neng kamari wae, mengko yen bapak kondur piye-piye yen perlu rak dipriksakake nyang dokter. Sawise ngudunake Wastri, bocah-bocah banjur padha pamit mulih. Mbok Darmo senajan ora kewetu tembunge apa-apa ning ngelus-elus sikile Wastri karo nangis. Sawise mangan, Widarno banjur nyusul bapake nyang bali desa. Ora suwe wong loro bali boncengan motor. Wastri banjur digawa menyang rumah sakit. Sidane kudu opname, wong doktere durung nemokake lelorone. Wastri wis ora krasa kemeng kaya nalika kram, ning kanggo obah isih ora kuat. Rasane awak mung lemes banget. Sidane sing nunggu ning rumah sakit ya emboke. Uger selo Widarno mesti nyelangake tilik Wastri, mesisan diutus ibune ngirim seger-segeran kanggo Wastri. Unen-unen yen witing tresna jalaran saka kulino kuwi nyata. Merga tetaunan melu mbokne kerja ing daleme Bu Carik, sesambungane Wastri lan Darno raket kaya sedulur. Darno wis meh rampung kuliahe, Wastri uga ngancik diwasa. Meneng-meneng Darno kayungyun karo sulistiane Wastri sing alami. Begjane dene Bu Carik menehi kaweruh unggah-ungguh tata krama lan caran srawung ing masyarakat. Mulane Wastri ora mantra-mantra yen mung anak rewang, merga genep tata trapsilane. Wastri dhewe krasa yen Darno nggatekake dheweke senajan ora tau kawetu tembunge apa-apa. Wis nganti 3 minggu ning rumah sakit, dokter durung nemokake lelorone Wastri. Nalika Bu Carik tuwi,
Wastri matur kanthi swara graya ketara yen ngampet tangis. Bu, kula nyuwun mantuk mawon, dokter mboten manggihaken sakit kula wonten mriki rak namung nelas-nelasaken arta kathah. Njur karmu piye Wastri? Mangke kajengipun simbok mawon pados boreh punapa parem kangge suku kula. Yen ngono aku lan bapak sarujuk ning Wastri, aku tak kandha ya. Ora kok jeneng aku kuwi wong kuno tur kolot. Tak kira laramu sing dokter ora nemokake kuwi merga kowe kualat karo mbokmu. Kowe ngrumangsani apa ora nek tau ngunek-ngunekake mbokmu lan kowe kandha nek wis emoh dituturi mbokmu maneh ya ora. Tangise Wastri kutah, tangane grayahan goleki astane Bucarik, digegem kenceng diambungi karo matur. Inggih Bu, kula lepat Bu, kula dosa kalian Simba. Nek kowe ngrumangsani luput njaluka pangapura. Inggih Bu, kula badhe criyos dhateng Simba. Bucarik nggere tangane Mbok Darmo supaya nyedak anake. Ngerti mbokne nyedak, Wastri banjur ngruket karo muwun pegat-pegat. Mbak, aku njaluk sepura ya Mbak. Wiwit saiki aku nggugu Simba. Tak leren sekolahku lan dadi rewang kaya Simba bae. Iya Nduk, Simba seneng kowe nggugu karo Simba. Wangsulane Mbok Darmo karo mewek. Bucarik trenyuh penggalihe ngendikane, "Le, Wastri kok njur arep leren sekolahmu trima dadi rewang kuwi piye? Kowe kuwi bocah pinter lho Wastri, ngopo dadak leren? Mongko taun iki kowe lulus terusno sekolahmu ning lanjutan aku isih sagu ngragati kok. Aku sagu dadi wong tua asuhmu." Mbok Darmo dengenge nyawang Bucarik karo isih dleweran luwe. Ature, "Bu, matur nuwun saderengipun mboten kadosa remening manah kula dening ibu sampun kersa ngrengkuh kula lan anak kula kados dene bati. Sedaya namung kula unjukaken ingkang paring gesang. Mugi ibu sakeluarga tansah binerkahan Bu." Wastri senajan karo turun uga bola-bali oleh matur nuwun marang Bucarik. Senajan lara ning raine sumunar nelakake yen atine bungah. Dina kuwi uga Wastri disuwun bali kanthi pawadan arep digolekake tamba srana alternatif. Dokter uga marengake. Satekane ngomah pendak sore rampung gawean, Mbok Darmo mipis beras kencur ditambah jahe sithik lan asem kanggo mborehi sikile Wastri. Diurut-urut kanthi telaten. Ing atine Wastri krasa banget sepira gemati lan gedene tresnane embokne marang dheweke. Bengi sawise kesel mujeti anake, Mbok Darmo kandha marang Wastri, "Nak, sesuk nek tak golekake tamba kuno, kowe gelem ora?" "Tamba apa, Mbak?" "Kuwi lho Nak, ben esuk sing do ning suket utawa gendongan. Biyen Simba momong putrane priyayi sugih waras wiris ning wis 3 taun durung bisa mlaku. Njur dikandhani wong pinter dikon medhaki ben esuk utawa ditetah diajak ning suketan sing akeh bune. Pokoke sikile nganti keploh kena bun kuwi. Ora nganti sesasi bocah sing tak omong kuwi njur bisa mlaku no." "Iya Mbak, aku manut ning aku ora bisa mlaku je Mbak." "Gampang no, si Mbak ra isih nyimpen selendang loro sing tanggo gendong kue dik cilik kae. Sesuk repot-repot tanggone golek bun. Nek selendang kuwi wis kebes bun, mengko njur nggo nyeka sikilmu lelorone. Oleh ngudari mengko yen selendang kuwi wis garing." "Iya Mbak." Sajrone Wastri lara
Widarna tansah ngayem-ayemi lan malah ketrucut tembunge ngene, "Tri, ke ndang waras ya. So nek waras njur sekolah, ibuku rak sago ngragati to. Sesuk nek aku wis rampung kuliahku lan wis nyambut gawe, kowe dadi bojoku. Rak gelem to, Tri? Wong nyatane aku tresno karo kowe." Wastri kaget, atine deg-degan ning bunga banget. "Andak, aku ora kleru pangrungu, Mas." "Ora, Tri, ora kleru. Meng aku wanti-wanti ning kowe, wiwit dina iki kowe aja wani karo mbokmu ya." Wastri mantuk karo kembeng mripate, merga atine seneng krungu janjine Darna lan sregep ngelatih sikile kanggo ngadeg lan ajar mlaku. Usana durung nganti sesasi, Wastri wis bisa ngadeg jejeg. Wayah awan bubar masak nalika Mbok Darma nguculi slendang keploh bun. Wastri ngadeg njur mlaku sakjangkah. "Mbak, aku wis bisa mlaku, Mbak," bengoke. Mbok Darma gage ngekep anake karo ngaturi bucare, "Bu, punika lho, Wastri sampun saged mlampah." Bucare sekalian lan Widarna sing lagi padha lenggahan ning meja dahar gage padha mlebu kamar. Pirsa Wastri wis ngadeg lagi dikekep simboke, Pak Carik ngendika, "Syukur Wastri, aku bunga." "Wastri, unjukna puji syukur ing ngarsane pangeran. Kowe bali bisa mlaku kang ateges pangeran ngilingake kowe yen anak mono ora kena wani karo wong tuwa. Laramu mari merga kersane sing paring urip." Kabeh ngakoni lan mantuk-mantuk ing batin muni amin.